pancen dadi kuat sepanku. Kulung tinulung marang sesamaning titaken butuh ake pitulungan. Jenengmu sapa nak kaya? Kula menika tunjung. Sing siji tunjung. Diwano ake. Aku Jegja Asura. Adipati ana ing Korawang. Tunjung biru tunjung kuning. Rahayune iki mau ana aku. Upama ora ana aku. Tak kira wis tak bladok dening matan sing sepuro gedhe iki mau. Lah kok ora bareng-bareng karo bojomu ta ayu, eh? Jenengan menika lho nggih. Kula sakadang kula menika tasih kenyo dereng gadhah garwa. Isih prawan. Nggih. Isih prawan. Prawan kok semene gedhene ora ndiane sepira? Tenan. Pacangan yo durung duwe. Dadi mung cukup matur nuwun kowe tak tulungi. Oh, iya ta ayu. Aku ora mbutuhake opah Mas Picis Raja Brata. Ora wari kae kon udange Mas Picis. Kon, biru tujuh kuning bareng kue ingar kondo yang sehrawan ora ketang aku bupati rodo tuwoning isi jokta aku tak kondo bloko jurnya lantong prayogi penjeningan niko walau toke mawon menarik penjeningan ngersak di nopo mawon menarik lo sakit badai kulo. Aku ra butuh ape opo Mas Picis, nanging aku njaluk abun siki. Jenengan menika kok ngendikan kados kanker kok, Cik? Sebab aku seneng karo kowe. Oh, jenengan menika seneng karo kowe. Lama kaget. Wong bisa kawan aku sing ngopo. Apa aku salah? Kalau aku ngerti lagi sepisan itu saat tengah dalan tembok seneng gue. Jenengan menikah bukan lempar. Neng emani pun pulau selatan dan pulau miso bukan kesenangan. Dasarnya apa tahu kok berasa dengar wajah. Oh,
Kan supaya tidak kita boleh karena kemana kan boleh cerita apa kalau itu sama
sampel tak toto. Orang pen anggen pantun sedengan babi kecantikan konten esat dengan ibu. Oyo saya ibu. Mumpah menikut asyik tak boleh jam. Mumpah digantangan konten esat dengan ibu. Pawongan sing moto-moto seliramu sedyo bakal prakoso iki tenane sapa Nek iki godhong waru ceblok ning ra.
kecelakaan. Menapa tegesipun? Sing wedok ayu, sing lanang kaya sahruk. Nawa kata sepekater kan dengar. Cobi menjerian kuat condro. Orang betok jejer karo aku. Enggak repot tak dikuburi ini enak. Kabar pisan. Gumun setahun jeng-jeng sarang jeng. Menjerian kalau wau, nyondro kalau kalian diajeng, tunjung. Iya. Menawi godong waru, cegok neng ratan. Sing lanang, sing wedo ayu, sing lanang kok sarukan. Sami mawon, menawi penjenengan meniko godong waru, cegok neng ratan. Iya terus. Sing wadon ayu, sing lanang koyok gandangan. Menikah calon bujuk lo, sinoso. Tunggung biru menikah dereng jatuh bujuk kang sah lan resmi. Ya. Bebasan mlebu mentuk ambekane. Tunggung biru menikah sami mawon. Rasuk sak rinogo. Menawi panjenengan rebat, saling memikir wawon panjenengan misahkan nyawa sak jroning rogo kulo. Rogo. Yang seliramu kepen bacot. Garu anane talon garwaku tunjung kune. Sing udan di musuhmu sapa-sapa. Ami silo kata kusuk. Kalau buka batu saya singgah lagi sama kungi. Yang kau yang mau naik, kau yang pop sebagai pemain pak. Kapun gue dengan yang itu sejati orang naik di kakai bawa kencing medang. Kalau
Prabu Pirlangga. Mulane kuwi kanggo dadakan ing perkot. Irit Prat sudah kepirangan. Melu aku. Ayo kumucul ing ngadep. Monggo prosedurakan. Ngenekake pandamel pasek buluran ing
mangkone bisa gawe kencar-kencar pindho kencana. Hanggayuh bawana antarane Kurawari lan Praja Medha. Aku bakal damai marang Medan. Nanging kalau wis gedeng sira kuwi lan. Amun kowe dadi kepalanku, aku watu sanggah. Ngono. Gampang. Ora perlu kowe munggah ana pendopo. Pitukone enteng. Apa? Pitukone ora Mas Pices Raja Brana ning pitukone ndas. Thank you.
Thank you.
iso. Tolong ya gua, aduh, goblok, aku jaluk tolong orang mau tolong kita tu goblok. Ngono gua manggang melayu dang di saut, aku penura ketumblak ngono. Ayo gana, tolongi. Gini. Wow.
Sampai dhewe sing iso juga. Aku ya iso. Maju aleng, caleng maju leng. Oh, I stop!
Allah ribang bolo. Sing sabar narimo.